ngasuh dhisik. Heeh. Kae ben geger kae nganti besok ora rampung-rampung kowe. Wong iki kekuatane imbang kok. Antarane titah Asura karo Sura. Iya. Jan. Digdaya kabeh. Heeh. Mula iki hiburan sik. Lampune biar padang tetrawangan. Iya. Ditepungke sindene Sinuwun Raja Kapila. Iki sindene apik-apik iki wong budaya. Iya. Biar padang. Ayo dikenalke dhisik sing pinggire dalange kene. Paring asma sinten, Mbak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Oh, Dako. selamat dalang. Ya, malam Walah juga. grogi aku iki piye iki? Dalange bagus marai kok Wah, rasa dilem aku wis bagus. Dipun pitepangaken nami kula Desti Aulia. Saking pundi? Saking griya no. Oh. Lah griyane mboten dibeto ta? Mboten dibeto no, nek dibeto kan keong. Oh, keong. Iya dong. Berlendir no. Lengket. Maksudnya lengket kados seduluran mriki kalih tiyang mriki ngoten lho. Ya. Pun. Lerek selajengipun. Mbak Desti, Mbak sinten menika? Nggih nami kula. Gede suarane. Nah wis tuwek ki suarane ya tambah tuwek, mesti wis tuwek bareng suarane. Nggih nami kula Titin Dimas Bagus Dalang. Oh, Bu. Wong Bu sinten? Ibu Titin. Bu Tintin. Injih. Cek ono larase. Dalang wis bagus Cek Joko. Pun Bu, pun marem. Sampun. Digeser. Injih Mas Dalang, kula Paring asma sinten, Bu? Ibu Istrini. Bu Istrini. Nggih saking Plunturan. Plunturan. Injih. Bu Desti, Bu Titin, Bu Istrini. Sing pungkasan Kok Bu ki rumangsane kok iya dalange jan ngantuk apa wis pito. trimo ae wis ra melu bayar ya. Sing terakhir sinten Bu sinten nika? Nggih Wilujeng Dalu Mas Dalang. Wilujeng Dalu. Nggih kula Jarwati saking Paringan. Oh, Bu Asik. Jarwati. Cedak nggih. Cedak. Tonggo. Nggih Sor Papringan Mas nggih. Betul Sor Papringan. Sor Papringan. Nggih. Manut Kathah glugune Bu nggih. Mboten aman kok. Oh. Aman nggih. Mboten gatel nggih. Blas mboten. Oh, keri. Lawangan bilung iki. Lah gluget lek keri to? Ora. Nek wong biyen iki gluget dadi yo jem jarambut. Aja ngawur rek buak rene. Jem rambut. Bilungke yo ngono kuwi yo. Malek pelok. Belok apa? Peloke sik dilaraske. Niki wau jane nggih enten peloke saking munggung mriku wonten. Wonten. Nggih. Jane purun mlebet niki ditutuki tiyang sementen niki nggih rada krasa. Nggih, dengan tutuki mawon. Bilung melu nuthuk iki. Iya atur lagu-lagu. Heeh.